Loh, sapa keh? Sapa keh? Sapa keh? Hiro enggak usah nyolong-nyolong bene. Bene. Enggak usah Hiro. Pendekar. Wah, aku Yo digawa belunge digawa ngalih. enggak diperdulikan antara pendekar. Bingung. Oh, bingung. Yo sana. Ayo, sana. Ayo ngumpet kita. Yo ngalah bersih. Nah, aku angel mendak. Oh, ngapo. Ayo ngantuh mah. Wah, kita ini yang belum. Royokan. Aja teh tuan kuwi, aja. Yo. Aku dikeroyok. Dikeroyok ka lho. Dikeroyok. Ampun. Lah ngono ki yo ora gelem nyulungi lah Mas Dian diroyok ka lho. Ampun. Ngurusi belunge. Sewane piye nyapa iki sewane palta iki nyapa? Yo palta, yo ngono ku lho palta senengane. Iki mantep lho San. Makane lek kesarene wedi aku lek diamploki pro ambruk. Cah loro delok to. Iya. Wes ono. Wes sana. Sudah, yuk sini yuk. Sudah. Iya dikuancang lho. Wedi kuwi. Belungmu kalau aja tinggal, belungmu aja kok tinggal. Arep ngaplok kowe. Arep ngaplok pisan yo. Gah ngurusi belunge kalau dak ya. Nang ngrebut ngene Hiro. Dijane nyaput iki lah paltangi nyunduli silit lho. Tuh, yo dhuwurmu le. Oh, bocah iki. Sumpah. Ke sapa neh kae liwat kae. Hiro enggak usah nyedek le. Enggak usah, ya ngono ndelok oleh, lek ndelok tok oleh. Yo anding. Lihat aja ya dipandang tok ya. Mulai Mas Yoyo nang jero omahku bagiamu kabeh engko. Yo ngalah leh ngosi sakno rek. Yo ngalah. Tunggoni. Ya. Wis dolan-dolanan apa plastik krikil-krikil oleh. Saya nek tuane kot nek kono kuwi enggak usah reno-reno ya le ya. Apa nih cowek era kok. Aben ora urus lek ngono kuwi.